Sugeng enjang para sedherek ingkang kinasih, ing enjang menika sampun ngancik panyuraos saking bab 21 minangka panyuraos ingkang pungkasan. Panyuraos ing enjang menika dados kenthelaning perkawis saking bab-bab sadèrèngipun ingkang sampun kita mirengaken sami-sami. Sumangga kita mirengaken bab 21 kenthelaning perkara. Agama digawe dening manungsa. Sesambungan utawa tetunggilan iku reriptane Gusti Allah. Sesambungan antarane manungsa kelawan Gusti Allah ilang krana dosane Adam ing Taman Eden. Nanging sesambungan iki kapulihake dening Gusti Yesus nalika sinalib seda. Gusti Yesus wis nindakake pakaryan kaslametan kang sampurna ing salib. Awake dhewe bisa nampa kaslametan kang sampurna iki kanthi iman percaya. Nalika awake dhewe percaya lan nampani Gusti Yesus dadi juru slamete sacara pribadi, awake dhewe nampa urip langgeng lan uga tansah dirawuhi dening Gusti Yesus kang dedalem ing atine awake dhewe. Awake dhewe uga nampa DNA Gusti Yesus sacara karohanen. Awake dhewe kudu mbakuhake sesambungan kelawan Gusti Yesus lumantar wawan rembug. Gusti ngendika marang awake dhewe lumantar kitab suci lan awake dhewe munjuk atur marang Gusti Allah lumantar pandonga. Kitab suci iku layang tresna pribadi saka Gusti Allah marang awake dhewe kabeh. Wacanen layang tresna iku kanthi sukabingah lan kebake pangarep-arep. Pandonga iku dudu kaya dene gawean. Nanging pandonga iku minangka carane wawan rembug marang mitra kinasihe awake dhewe. Pandonga ora gawe owahe penggalihe Gusti Allah. Nanging malah pandonga iku gawe owah-owahan marang uripe awake dhewe. Ajen ana sesambungane sedulur kelawan Gusti kang paling wigati ing urip saiki lan ing urip jaman mengko yaiku tetepangan lan ngematake marang Gusti Allah salawase. Yohanes bab 17 ayat 3 ngandhakake, wondene menggah gesang langgeng menika menawi tiyang sami wanuh kaliyan paduka Allah ingkang sejati piyambak sarta dhateng Yesus Kristus utusan paduka. Apalno ayat-ayat sangisor iki lan uga andumna marang kanca-kancane sedulur satemah uripe kabeh padha nemahi owah-owahan becik. Yohanes bab 3 ayat 16. Awit dene Gusti Allah anggone ngasihi marang jagat iku nganti masrahake Kang Putra ontang-anting supaya saben wong kang pracaya marang panjenengane aja nganti nemu karusakan nanging duwenana urip langgeng. Galati bab 2 ayat 20. Nanging kula gesang namung kemawon sanes kula piyambak malih ingkang gesang namung Sang Kristus ingkang gesang wonten ing kula. Wondene gesang kula ingkang kula sandang ing daging sakmenika menika gesang margi saking pitados dumateng putraning Allah ingkang sampun ngasihi kula saha sampun masrahaken sariranipun kangge kula. Surat Yohanes 1 bab 5 ayat 13. Anggonku nulis perkara iki mau kabeh marang kowe iku supaya kowe kang padha percaya marang asmane putraning Allah padha sumurupa yen kowe kabeh iku padha nduweni urip langgeng. Ukara kang endah ing dina iki minangka pungkasaning panyuraos yaiku agama digawe dening manungsa. Sesambungan utawa tetunggilan iku reriptane Gusti Allah. Mekaten panyuraos ingkang
paling pungkasan menika matur nuwun dumateng para sedherek ingkang tansah setya midhangetaken kawiwitan saking bab setunggal ngantos sakmenika. Mugi Gusti Yesus ingkang sampun nyarira dumateng kita ingkang pitados kanthi iman tansah nyataken lan bakuhaken gesang kita satemah kita tansah kaparingan kawicaksanan kasantosan lan dados seksinipun Sang Kristus ingkang tansah nresnani panjenenganipun lan ugi nresnani sok sinten kemawon ingkang dereng nate tetepangan kaliyan Sang Kristus.